ngono sapu jagat kena gawe warna-warna kurang kawak ijennya iki tadi buket cembrang ceblok kena bidang-bidang nganggo pacaran ya ngandel kita sama-sama buket kowe iki buta model apa tegep nangis aku tek buket saiki 20.000 iya lidi duwite selawe kok duwite regane 200 lihat kancamu di sing mau nah ya rasane kowe hari ini senjata ya apa sapu iki ya kena gawe anu rasane hatimu barang kan iya sapu ini bisa membersihkan hati Anda dari mantan-mantan Anda kata-kata aku mendul ada ya aku mendul supaya kamu tidak galau terus sapu ini bisa membersihkan segala macam-macam ini jero atine ketek kae to isine guru ngarangan tok aku gak cima no aku ketek wujudnya njaba kula saiki wis rajati terus ki pergelute terus ki ora kowe padine awan ya wis sapi aku aku ya sik kasurane ben ora kepleset wis jawab terus sesenggon iya suwek le masih anyang-anyang nyeten kowe terusku tak lolos tak lolos wanita-wanita di Mesona ayo paling terpesona karo tukang kakak kae sing terpesona kae masih beda kantin ini tuh zona terpesona lah rupanya waktu dibuka jatuh gue topeng karena sini bangun ya nasi nom-nom mengandung vitamin malah bercucur-curut ayo sini gerpawan mengandung formalin berarti ini mengawetkan iya awet tua nah iya awet tua ya semoga dengan awet tua ya si urut dibujuk ini rapi sing wis dibujuk sing dibujuk mudah nambah maksudnya anu nambah apa nambah maksudnya ini anak itu